Ger. Sukat cakut Trengginas trampil anenggih sang kusir Kedhi Wrihatnala ngenya nrenggalangi wujudipun jemparing sing kaya udan mangsa rendheng nganti mubeng seser konang rata mangkono ora kaya sang senopati nenggih Raden Utara dupe mulat palagan ingkang kebak jemparing mangkono keder jantunge sigra mlumpat saking baing rata kagiat nenggih sang kusir Wrihatnala. Wah! Ninggal tata krama kowe Wrihatnala. Wani jambak rikmaku nganti aku meh tiba kalenggak. Nyuwun pangapunten Raden Utara sakmangke dados menapa melek mripatmu dadi senopati. Menapa watakipun senopati kados mekaten. Mongko manut pangandikanipun Raden Arjuna senopati menika tinimbang bali wirang luwih becik dadi bathak. Kowe ora nyawang. Para sata Kurawa sing gunggunge semono akeh kabeh nibake jemparing sing ner kang tinuju ya kuwi kreta Garudayaksa. Aku moh mati kodhok. Mati kodhok menika kados pundi? Mati sing tanpa lelabuhan. Nyuwun pangapunten. Menawi satriya bebela dumateng negari menika menapa mati kodhok. Malah menika ing tansah dipun gayuh dening para satriya tama pejah bergagah mangka kakusuma yudha. Njur karepmu ripalungguhan iki piye? Gandeng Paduka sampun mboten kersa dados senopati mundur saking palagan monggo sakmangke lelampanipun dipun walik. Diwalik piye? Paduka dados kusir kula dados senopati. Piye? Kowe kena dadi senopati paton pinter jebul diadane Utara.
tampo mula amadangi jroning pasarean nani wadana remu kalingan angrangan sang hyah manah kung tumungkem guling wah ladalah babar pisan aku ora nduga mono kowe duwe kaprawiran ingkang ngedap-ngedapi kanthi gampang kowe ningkes aku nduk uncalake ana kreta banjur kreta nduk bandhangake ning emane anggen mbandhangake rata ora ana sajroning palagan tik malah mlebu ning alas ki karepmu piye Prihatnala sakmangke paduka pitados kalian kaprawiran kula menapa mboten ya lahir batin aku percaya tegesipun dadya senopati aku saguh dadi kusir menika saestu ya tenan ning ya gene kok malah mlebu ana alas karepmu piye nyuwun pangapunten kula badhe mendhet simpenan kula piye mendhet simpenan kula sanes tiyang nanging pusaka. Pusaka? Inggih. Margake jebungen.